lho apike. Pangandika Rika iku sing apik sing kaya ngono. Mestine wong ora bakal nemu riyaya yen ora nglakoni tarak brata, tarak nendra, nglakoni tirakat gelem poso. Lho, ana wong poso, ana wong mertapa, tirakat kok dijugrak. Lho, iku dewa anut sapa kaya ngono? Anut sapa dewa iku? Wis anggene kon ngomongno sapa? Lho, ngomongno sapa? Sing mertapa ana nggone repat kepanasan iku dulur-dulurku, kadang-kadangku, Kakang Angkawijaya, Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca. Ayo. Rika muni apa? Warakadah. Pancen tak jograk anggoning mertapa awit gawe panasing kayangan Suralaya kudu bugrak, kudu balik. Oh. Mestine dewa duwe panemu lara laraning salira pikoleh kang utama tumraping wong kang nglakoni poso, pikoleh kang utama nglakoni kautaman, mersudi ing rae kautaman, diwenehi ganjaran ora mandar kate. Mbok Rika lebokno Kamacandra di muka. Aku takon, Eyang. Neraka jahanam iku kanggo panggonane wong bener apa wong bener? Wong kliru apa wong luput? Ya pancen panggonane wong dosa, pancen panggonane wong luput. Lah Kakangku Angkawijaya Gatotkaca Antarja iku manggon ana keluputan, ana linawetan dosa, apa pancen kakangku iku duwe lalaku kang ala? Wong nglakoni mertapa iku ya pancen iku lelakon kang utama. Nanging jeneng ulun ora ngersakake dewa rumangsa kepanasan merga bocah telu kang nglakoni mertapa. Ha ngene wae. Yen Rika kepingin banjrut ana Kamacandra di muka, sing dibanjrut kabeh papat. Sing dibanjrut kudu kabeh papat. Lho, yang ini sing dibanjrut ana Kamacandra di muka kok papat iku sapa wae? Kakang Angkawijaya, Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca wis anggene obongen pisan. Lho. Kon njaluk diobong. Iya. Lah iya. Ya apa iki? Kon kok iso kobong tak. Lah genine kayu apa? Lek kayu kemuning panase nemen kayu sono keling mandar panas luweh-luweh kayu semboja tambah panas bentar. Obongen wis anggene waduh wis anggene rek. Keplayu tiba. Wis anggene, wis anggene. Grobokan aku ya semua cek-cek ya semua. Cek-cek entek. Sing jenenge suut nganti jelungup-jelungup ya. Kancane. Pokoke cek-cek ngono. Sing nyaron ate gak mripate cetha. Lah temenan. Amblas karo suwu. Wis anggene. Arek sing bagus, arek sing ganteng dhewe.
Kon wis kelas pira nak kon nak? Ngremomu kok diapike nak? Ngedungmu kok diapike nak? Salah. Kon gelem wayangan awan-awan. Sangune bukakno nek godhong suruh temuruse lumah san kurepe beda nanging padha rasane. Isine suruh embuh gak ero. Bang mujuk iku gak kula mujuki 150, Pak. 150. Kene biyen tukang mujuki tok lho seneng. Wadadadadah. Lah ngene iki. Astagfirullahaladzim. Kok di ono umat sing kaya ngono. Kok di ono umat sing kaya ngono. Wis anggene. Ya, Yang. Aja seru-seru olehmu muring-muring ototmu nganti mentolot kaya ngono. Eyang Temburu. Aku ora trima kadang-kadangku nglakoni topo dadak dijugrak, wis dijugrak ora diwenehi kenugrahan mandar kate dicemplungno neraka. Aku ora nrimakno. Aja mak, aja muring-muring. Awit kabeh mawi ana sing ngreksa, ana sing wenang murba amisesa, datan wenang kaburba wanisesa, yaiku pukulun yang padha winenang Sang Hyang Manikmaya. Oh, nah nek kaya ngono Eyang Bathara Guru sing ngutus. Iya, aja muring-muring, sing sabar, sing sabar. Ana titik ya didom titik, dene ana akeh ya didom titik ya Dek ya. Nalangi bek ana daya teka ya Dek ya. Hah? Alah. Kopi susu. Ya, yen pancen sing ngutus Sang Hyang Yama iku Kanjeng Eyang Bathara Guru, iya jeneng Manik Kita. Oh, Kanjeng Eyang Bathara Guru kuwi sanggeni kang teka ana bali marca Kundamani. Eyang sungkem bektiku kunjuk ana pepadaning Yang Bathara Guru. Iya wis anggene bektimu kang kunjuk marang jeneng ulun Sun Tampa. Pangestu ulun jeneng anak ulun Tampanana. Ya Eyang, pangestuning Eyang tak tampa kanthi senenging atiku, muga ndadekno bagas kuwarasane wis anggene. Iya wis anggene ana apa wis anggene? Oh. Kene ya, Yang. Iya wis anggene. Tresnane wong tuwa tumraping anak iku tresna kaya ngapa? Tresnane wong tuwa tumraping anak iku ibarat bapa Surya. Surya mono gumiwang ana wetan, isuk sore ana kulon, mung sak tleraman wae menesuk wis ana wetan maneh tondo. Tresnane wong tuwa iku ora ana putus-putuse, tansah tresna tumraping putra. Oh, ya apik. Yen tresnane
eyang tumraping putra wayah buyut kaya ngapa yang Wisanggeni luwih-luwih tresnane eyang tumraping buyut para canggahe para putu iku ngluwi tresnaning anak Wisanggeni. Oh iya. Yen ngono Kanjeng Eyang Bathara Guru Kanjeng Eyang Manikmaya iku tresnane kliwat oleh tresna tumrape Wisanggeni. Iya pancen kaya ngono tresnaku marang Wisanggeni ngluwihi tresnaku marang sepadha-padha. Ya. Ngene ya, Yang. Lah terus gedhe pangapurane eyang tumraping putu kaya ngapa? Ora ana anak wani ngapiyala wong tuwa, ora ana anak nganti cilike njewit gedene ngantem marang wong tuwa. Oh, iya. Yen anak gak sing tega ngantem wong tuwa, ora ana Wisanggeni. Yen putu aku nate diantem putu iku malah tak guyu. Aku manggul putuku diuyu ya tau. Oh ya. Lek tresno karo anak gak sepiro tapi karo putu masih diuyu ya ora muring-muring. Iya wis iki. Sing ngutus Eyang Bathara Yama njugrak putra Pandhawa mau sapa? Kon kok ngerti Wisanggeni? Lho, Wisanggeni iki ngerteni sakjroning winara. Rika ya Eyang? Iya Wisanggeni. Lah, sik aku takon. Kok nganti Rika duwe ketekatan jugrak para Pandhawa supaya bali, yen ora gelem bali bakal dikothok ana ndut maniluka, iku kandhaning Sang Hyang Bathara Yama sing ngutus Kanjeng Eyang Bathara Guru. Lho. Ngono. Ya iki ana putu kok wani karo wong tuwa. Ya iki. Mergo mbah kaya gambus ya. Gamblis. Kok gak ana wong lu tak jerongkokno saking akeh wong. Oh ya. Wisanggeni, aja nemen-nemen kono anggonmu maneni marang eyangmu, maneni marang wong tuwa. Ora bakal Wisanggeni maneni wong tuwa, awet Wisanggeni eruh sarak, eruh batil, eruh batal, eruh haram. Eruh. Tapi nyatane Kanjeng Eyang dhewe sing ngutus Bathara Yama bakal ngukum kadang-kadangku Pandhawa. Pandhawa peputra Angkawijaya, Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca ya kejuk Wisanggeni. Wisanggeni mewo atine lara menawa kadang-kadangku bakal diusir sing kaya ngono. Ya. Saiki aku njaluk. Apa perkarane kadang-kadangku kok dijugrak tapane dikongkon bali menyang Maryapada. Apa Wahyu Cayaningrat bakal mbok wenehno putramu kang ora doyan gawe Dewasrani iku? Apa bakal mbok paringno Wisanggeni Dewasrani karana ibune Dewasrani iku Bathara Yama lan apa iku tilasing bojo sing nalika semono. Wani mati pangrumruming wirang wani sadakala sumandene ngeblataken sang juru betah ngeblataken sang patakso. Aja keblacut-blacut anggonmu wani maneni marang wong tuwa entenono ing dalem sawetara. Mendi sabdaning sang
Yang Manik Moyo kacarita ing riku bakal ngetokake kekuatane. Wah, Bathara Guru Sumedya gawe perhitungan tumraping Wisanggeni. Saranane ngetokake pengabaran. Ngedalaken pengabaran awujud tirta Sarawindu malimpek-limpek ombyak nyawarih. Tirta Sapta muntrat-muntrat sundul ing angkasa. Liring mutiara sinangling mongging jaladri. Wah, kawistara ana pidikan metuning hawa adem nyenyet karana kang metu Bayu Bajra sendung riwut mageturan katempuing banyu pitu. Saya gedhe, saya ageng, saya ngrembaka gembrebek grebek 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 grebek. Gembrebeking banyu tundha sanga malimpek-limpek ombak nyawarih nerajang neratas Raden Wisanggeni kirik ora tumama kambreping samirana Bung Nira Kandha mungko. Disempyok kompa rewana Bayu Bajra sendung riwut campur banyu. Ya. Ayo tokno legane atiku apa kasudibyan kaprawirane Eyang Bathara Guru. Ayo tokno. Siking guna tuanala bujel empot tiga benangan siking geni mawa guna geni penggawe bujel geni tumper amput geni merong benangan geni pandewesi ngedalaken pangabaran angka kalih inggih menika ngedalaken kummerbeking hawa benter ana ing saliraning Sang Hyang Bathara Guru. Wah. Kawistara saka siking guna tuanala bujel amput tiga benangan. Siking geni mawa guna geni penggawe bujel geni merong amput geni merang benangan geni pandhe wesi. Wah, medal saka talinganira katingal ana kukus kang kemrebul ana ing karna kanan kiri. Saya gedhe, saya banter, saya wanter
grebek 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 grebek. Saya dadi luwih-luwih geni Selombong Bandung keterak ing barat. Dudu dhuwuring geni nyaut apa wae kang setaut bakal kopar. Nadyan to tanem tuwuh tetukulan kang isih ijo royo-royo isih seger kesaut geni pengabaraning Sang Hyang Budya Gautama panggah kopar. Wah. Saknalika pengabaran den tunjukaken dhateng Raden Wisanggeni ora kopar mandar sumiliring angin geni kang Selombong Bandung saknalika sirna marga layu. Kasudibyanmu kaprawiran Wisanggeni kaya digdaya lanang-lanang dhewe tampanono pengabaran ulun aji Narantaka lembut bathangmu kon. Kacarita Sang Hyang Bathara Guru kang wis matek aji Narantaka sendhong riwut mageturan campuh kabeng geni mujudake kekuatan kaya wong kang diwikrama kaya Bajra duwening kekuatan kang ampuh. Wis dikabehno kekuatan pengabaring Sang Bathara Guru Wisanggeni ora sipel kulit ayame mandar gumuyu kaya bocah kang lagi seneng atine. Wah. Ayo. Oh, tata mayu. Ya. Playuning Bathara Guru ngungkuli Gunung Siem nanging nyatane Gunung Siem sowong gemblong ora ana kang ana kun eladalah yet maning Dasamuka ora ana kene.
Kaya ngopo wisanggeni? Kakang Kawijaya, Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca. Iya wisanggeni kaya ngopo wisanggeni? Ngene ya, Kang. Iki mau Eyang Bathara Guru ya ngakoni yen luput nanging merga wahyu iku alasane ora diwenehna Pandhawa bakal diwenehna putraning Dewa Srani. Mangkane tak bledek wong dewa kok mencla-mencle lho iku lho. Ana dewa kok esuk dele sore, esuk abang sore, dhuwit 100 esuk abang sore. Uyeh. Lah, mula tak uber tak bebes dadak melayu. Melayu kate tak uber, aku lereh eling-eling riko nunggu ana kene. Lah, sawetara aku gak nguber dhisik tak tata riko ana kene. Kaya ngapa wisanggeni? Ya kaya ngapa wisanggeni? Ya kaya ngapa wisanggeni? Ngene Kakang. Iki lak Suralaya Komplang ah. Suralaya Komplang. Maksudmu apa wisanggeni? Lah, rika mlebu ana ing nggoning Gedhong Busana. Gedhong Busana. Rika dadya dewa kabeh. Ha. Kakang Abimanyu dadya Bathara Guru ya. Kakang Gatotkaca dadya Bathara Narada. Kakang Antarja dadya Sangjang Temburu. Ya dosa wisanggeni, dosa luput wisanggeni. Lho. Gak ana luput, gak ana dosa. Wong sing marahi luput, sing marahi dosa iku kono iku. Lah wong-wong gunung kok didoli bom. Ya wis kulino jangan bom. Wong segara kok diuyahi. Pira uyahmu? Ya mandar kala asin lho ya. Lah, manuta ya Kakang, manuta. Ya tak cobake wisanggeni, tak cobake. Lho rika ya mlebu waduh. Aku ya mlebu wis. Iya rika mlebu Kakang. Aku. Iya rika ya mlebu milya klambi sing cedheng ngono. Kon dadi sing ngopo Adi? Kakang kula niki mawon Kakang. Dadi apa? Enten klambi kok pas kali kula niki. Oh, apike rek. Ya. Sore-sore padang bulan. Oh, dewa ora oleh joget-jogetan, andong ora oleh. Kudu joget dewa. Kudu joget ae dewane. Bapak wong wak semprong mandi kompong legih-legih. Wisnu mangan srepeh ora entek diwepe ana ing tempeh weleh. Ya. Kakang Angka Wijaya, iya wisanggeni. Lah rika ngomong kaya Bathara Guru ben ora ben ora kliru, ora kedanangan. Ayo tak wuruki. Yang sukma sesemitanin sun buwana langgeng. Yang sukma sesemitanin sun buwana langgeng. Ya bagus. Wilaheng awi gena anamusidam luputa denda lawan sarik, luputa denda durakaning kang wang tuang buwana langgeng. Wong wilaheng awi gena anamusidam luputa denda lawan sarik, luputa denda dendaning kang wang tuang buwana langgeng. Bagus. Kakang Antarja rika dadi apa? Kok dadi wong endhek ngene iki dadi apa? Ya. Cek pantes cek ora konangan. Brakencong. Kali conde sapa sing gawe? Prakencong. Kali conde sapa sing gawe? Ya pantes. Kari situk iki.
Kakang Gatotkaca rika dadi apa? Ya mbuh niki apa iki tak gawe iki. Lah, rika iku lek umpama rika ana pengilon, rika iku Sangjang Temburu, dewane temburuan. Lek ana wong bobojoan tukaran ate ana rika, wah gak tambah sirep. Langsung meneh ku nang KUA tak kandhani ya. Genting. Sing cek pantes, cek pantes. Nah. Nemo daran tepang mampon pari klambi abang sing marai klambi abang sing marai kliru gak ngono iku wae bapang iku wadah ana tenun saka wetan balik ngetan ana tenun saka kidul balik ngidul ana jengges saka kulon balik ngulon ana jengges saka lor balik ngalor nyeblunga segara agung ya wis iso ngene yen kaya ngono dewa wis komplang dewa dinggoni dulur-dulurku wis dadi dewa kabeh aja atik kaken reken apa gak oleh nekakno gamelan aku lek ana gamelan gak iso meneng tanganku kudu tanjak sikil guluku kudu opah ora oleh nanggap andong ora oleh nanggap ngamen ora oleh nandhang apa wae ana Suralaya kula mboten nanggap lare niku wau teka mriki dhewe sakjane nggih mek 2000 lek dilu esuk sampai sore sak blengermu kok tak kei mangan pisan kula mboten nanggap lho nggih kula sangoni sing akeh iku padha ae mboten napa-napa ayo Kakang Temburu, Kakang Naroda, Kakang Bathara Guru rika meneng ana Bathara Guru Eyang Guru tak ubrit menyang ndi playu rika. Sebet biar katalika mboten anyariosaken Sangyang Bodya Gautama ya Sangyang Jagat Pratingkah anggone ngupaya minta sraya njaluk pitulungan nganti direwangi munggah gunung tumurun jurang ngunggahi gunung Siem kang suwung beda kang jinejeraken anyarasaken wonten nggening prapatan Jati Jajar. Ing niku Panakawan jimat
Ngamarta Ki Lurah Badranaya Jomblo Bagong Sumawana Besut kang lagi suka parisuka ngelmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyanto sani setya putya yen liwat aku kebukae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andom tresno tanpa bantal tanpa koso bot abote ketaman asmara nganti besok ora bakal lali apa kae kebak cerita wayah wengi nganti kaget rino cetetan sajroning ati datar lontor saya marati aku kawe dadi garwa
Jong sobar warawir Bagong gak ngonone semo saben gelar pakliran kok mesti sobar warawir maksude apa iya Makde maksude napa Makde ngene besut putuku sut ya iki tinggalane kiyaine Trowulan sobar awarawir iku tak ibaratake gombal sing nyentel ana pathokane sapi kudanan kepanasan pirang-pirang rendeng amoh utawa muprul aja maneh kok disuwek didemok tok ae lho wis muprul mangkane iku sanepane wong nindakake kesabaran kesyukuran kudu sabar sing sak temen-temene eling-eling dadi wong tuwa kudu sing sabar ngoten nggih Makde ya Jut ya ngono Makde mulai ngandani ku isyarahe ngono ya lah iki ngene sepisan aku ngunjuk atur salam marang keluarga kang ana desa Mundu Sewu kene selamat sejahtera bagi kita semua damai di bumi damai di langit solum salam kebajikan waras rahayu rahayu sagung dumadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kok bebek Makde ngene nak ya negara Indonesia iki negara jembar berpulau-pulau beribu-ribu adat budayane beribu-ribu adat kabudayane mula mawarna-warna nanging mujudake Bhinneka Tunggal Ika sing sak temening mono mujudake toleransi ngono toleransi saling nguwongake memanusiakan nguwongake mujudake sedaya sami guyub rukun nadyan sikae abang sikae ijo sikae kuning sikae ireng pangga dadi sawiji Indonesia Republik Indonesia iki kaya ngono dadi padha saling andarbeni saling angrungkepi menawa sedaya titah sedaya manungsa iki mijiling saka Gusti Kang Maha Agung Gusti Allah kaya ngono. Oh nggih ngoten nggih Makde. Ya sut yo ngono. Makde mulai nerangno iku titik-titik gak akeh-akeh. Kon niku sing gampang nyentel kandhani titik mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Mboten Pak, nggih kula empet kuping kula cek mboten metu. Ya ngono kan ku pinter kandhani. Man, iya, Cung. Aku tak ngaturno agunging panuwun marang ingkang mengku gati saiki ya mo. Ya, suaramu sing apik gemblogok nak. Suarane kiyaine Semar iki wis rada udar. Lah suaramu sing gemblogok kok. Wah iya. Suarane jan kathik didukung sound system audio saka Pakel bareng. Kaya ngono. Uga didukung sebar luaskan oleh streaming Kartika Laras channel Mas Yuda matur nuwun. Jan marem rasane ngatiku. Ngaturake agunging panuwun kang tanpa pepindhan Bapak Lurah Bapak Anissa matur sembah nuwun sampun rawuh lan nyengkuyung kegiatan bersih desa menika. Mugi desa Mundu Sewu lan sedaya dusun-dusun ingkang kalebet wonten dusun desa Mundu Sewu mugi tansah pinaringan teguh kukuh bakuh rayu wilujeng slamet
Allahumma amin. Kok ngaturake gunging panuwun marang panjenengane Bu Kasun. Heeh. Ibu Eva Sandra. Oh iya. Jan priyantune Grapyak Semanak. Iso ngrukunake warga. Kok ngaturake agunging panuwun panjenengane Rama Pendeta Romo Sukamto. Solum, salam kebajikan. Uga Bapak Purwadi winangka takmir kang ana Mundu Sewu kene ngaturake gunging panuwun. Uga ngaturake agunging panuwun marang panjenengane Bapak Yarto. Iki tetuangganing penggayat Sabto Darmo. Ya nah. Pancen siji desa mawa cara gending anut lakuning padet. Sakelah alon-alon waton kelakon mujudake guyub rukun warga Mundu Sewu kabeh. Mangane wong urip ana donya iki aja gampang doksya, aja gampang muina. Apa Pak muina? Menghina. Luwe-luwe aja sombong. Aja sombong marang kancane mengko ora duweni kanca. Ayo sing semanak grapyak, ana titik didum titik, ana akeh didum. Nah ngono. Lah iki disengkuyung waranggana beh gak amot sampean. Sampai gak amot. Kawiwitan saka kene iki, Mbak Dewi sapa jenenge iki ya? Nduk mikir gede nduk. Enggar situ nduk. Nggih. Ingkang cedhak keblek. Pinaringan asma sinten? Tepangaken nami kula Dewi Ariyanti. Dewi Ariyanti. Saking pundi? Saking Trawulan Mojokerto. Saking Trawulan Mojokerto. Ya. Nggih, glender salajengipun. Asmanipun sinten, Cahayu? Nggih, tepangaken nami kula Kumalasari. Kumalasari. Saking pundi? Saking Banjaragung. Banjaragung bareng dhewe, tangga dhewek. Salajengipun, ajar wanun, Nduk. Beke durung kenal. Asmanipun sinten? Nggih, tepangaken nami kula Anis. Mbak Anis sing no kaset-kaset iku nggih? Boten. Saking pundi? Saking Bareng. Saking bareng jedis gelaran. Ya. Salajengipun, iki sing Perdana Kusuma ya. Melu ludruk krida budaya. Asmanipun sinten? Nggih, tepangaken nami kula Santi. Santi. Nggih. Saking pundi Mbak Santi? Jombang Kabu. Jombang Kabu dusunipun? Gesing Manduro. Gesing. Oh, jenengan niku berarti saged wicanten medunten nggih. Nggih. Heeh. Narok Demak. Narademak. Narok Buntek Demak. Narademak. Niku maksudnya apa? Iya. Aplikasi ya. Aplikasi dibuka. Ya, nggih. Nggih, matur nuwun. Salajengipun, asmanipun sinten? Inggih tepangaken nami kula ning rutin. Ning istiqomah nggih. Inggih leres. Ya. Saking Tanjung Musian. Tanjung Usian Lor Kali. Nggih. Salajengipun. Nggih tepangaken kula Ambar Wiranti. Mbak Ambar Wiranti saking pundi nggih? Saking Mojosari. Saking Mojosari. Anakku sing ayu deno debleng. Sapa asmamu nduk kon nduk? Nggih. Sapa nduk nama asmamu nduk? Asmi kula nggih nami kula
Ganita Rusiati. Benita Rusiati iku yang dalu ya, Nduk. Sih. Sene awan jenengmu sapa? Roni. Roni. Iya, iya. Nggih, salajengipun. Ah. Inje tepangaken nami kula Dewi. Dewi sinten nggih? Dewi Ratnasari lah. Dewi Retnosari. Saking pundi? Saking Rolak Songo. Rolak Songo. Mojokerto. Nggih, Mojokerto. Aja ide-ide rolak, nang nyeblong. Nggih, pun mriko lho nggih. Aja rono-rono. Nggih. Ah. Gone maksiat. Ana pamundhut, Nduk. Ah, siji gendinge aja sombong. Ayo, Cok, digarap Mas Rudi. Mbak Ambar lan dibantu sing wis melu gladi. Ya. Urip mung sepisan, wong mati ya sepisan. Sing percaya maring ujari tuntunan, sebab urip padha butuh keselamatan. Slamet dunyane istiqomah, slamet akhirat husnul khotimah. Istiqomah iku rahmate Allah. Tulunge panembah dumateng Gusti Allah. Wong urip mau sepisan, Wong mati ya sepisan, aja sombong, aja sombong. aja sombong, aja sombong. Sing sombong kancane setan. Lah iya. Iya bener. Urip mung sepisan, wong mati ya sepisan. Sing percaya maring ujari tuntunan, sebab urip padha butuh keselamatan. Slamet dunyane istiqomah, slamet akhirat husnul khotimah. Istiqomah iku Rahmati Allah. tulunge panembah dumateng Gusti Allah. Husnul khotimah maite bagus kulese. Wong urip mau sepisan, Wong mati yo sepisan, aja sombong, aja sombong, aja sombong, aja sombong. sing sombong kancane setan. Lah iya bener. Ya, matur nuwun. Ora kaitan kaya setengah gradul-gradul lah. Biyen wis nate gladi wis suwe banget ora kanggo. Dadi ya rada luput. Iki mau ana Bapak Bibin Arifin, SMS. Tapi ora ana kene, muter YouTube ana Kalimantan kono. Mandar meling. Engko lek pos gadah putu kula tanggap malih Pak Dalang. Oh nggih, matur nuwun. Ki andum swara. Lek wis kulinane ya kulinane. Aku nyuwun swantene Mbak Santi Rahayu. Nggih semerap no. Kene kan ngerti sak jerone winara.
Minggu legi ta wetonmu, Nduk? Minggu 5 legi 5 kamu wanita yang berbudi luhur. Ora wani karo wong lanang ning ngapokno wong lanang. Ayo, iki tak kancani ben loro. Mang sing gorong ngadeg mau sapa ya? Ayo cek gak ngantuk rutin karo Mbak Santi ya. Tak tambahi Mbak sapa yang durung ayo. Mbak Anis mang durung ya? Ya biasa Ludruk Rido Budaya. Sekarsari Surabaya. Mbak Anis, ben ora keju sikile. Baiklah saudara, kita tunggu-tunggu artis daripada Ludruk Rido Budaya. Lapis securi golan ana sing ana ijone aja mbelani sing lencir kuning ana bojone Katur panjenengane Bapak Bayan Leli. Monggo nyuwun menapa kemawon kula ladosi. Ya. Mbok menawa dereng istirahat. Ayo diwenehi sing kocak. Napa niki nggih? Mosok sedina wengi gelang alit gelange wis tak dol. Diparingi lila mawon nggih. Oh, nggih.